Awakku rasane koyo wis digadal awakku rasane. Wis sikilku rasane ora penak, keju-keju. Rasane iki wah, suwe ora ngombe jamu kendulinu koyo ngene iki lho awakku wis digadal, Cuk. Iki lho, deloken kuwi. Iki anake bedes iki. Iki si munten. Si munten si kentung iki tak jenengne si munten. Si kentung lho. Mari tak gundul gitu. Duancuk ki hari-hari ku ki momong munten dan geng-genge iki tak jenengne si munten. Si munten mumu gendut mudul-mudul iki. Garane awakku ki remuk kabeh kebandang kirik ngalor ngidul. Pengen ku ngombe jamu kendulinu rek. Sowi tapi nang kene iki tuku jamu kendulinu nang endi cah? Nang endi tuku jamu kendulinu ki lho nang endi? Lho si munten iki lho si munten iki koyo ngene iki. Si munten iki aduh garane aku capek polo. Iki cah iki ngono tak seumpamane iso tak nggih jamu kendulinu ngono to. Wis tak nggih jamu bocah iki. Sayange bocah si munten iki. Sakmene koyo uceng-uceng iki. Sogokane koyo uceng-uceng dimarublik ngono kae. Enek sing ngerti dimarublik apa ora? Dadi nuceng-uceng iki sakmene iki. Ora gedhi belas. Lah pre malah ipati-pit nanggen gua mafempe. Si munten iki tukang gatel-gatel bolo. Rasane koyo rapuh enak. Rapuh enak awakku ndek sing tak keroki, sing tak kenek tak konone cendak puwe enak bolo. Cendak penak. Ini iki arepe pijet. Pengen pijet tapi sing pijete cowok ono enek pra yo. Paling semangat aku lihat pijet sing tukang pijet iki cowok ono paling semangat. Intine iki koyo enek ke apa ya? Intine lek bar dipijeti cowok ngono kuwi nganu lho Cuk, apa kuwi jenenge? Mari no. Linu-linu ngono ki rasa dadak ngombe jamu kendulinu mari lek sing mijeti cowok. Aja ngomong lek saenem duwe ilmu rawarontek. Apa rawarontek? Wawarontek. Ora yo. Ngawur wis ngene Cuk yo.